قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلمه وبأسراره وبكرامته في الدارين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن سعيد bin Musayyab. Dan riwayatake saking Sa'id bin Musayyab an Abdurrahman bin Samrata saking Abdurrahman bin Samrah radhiyallahu ta'ala anhu qala dawuh sapa Abdurrahman kharaja miyas alaina ing atase kita sapa Rasulullah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi keluar menuju kita gitu ya namanya. Yauman ing dalem suwiji dina. Wa kunna lan ana sapa kita iku fi sufatin ing dalem serambi bil Madinati ing dalem Madinah. Dan kita sedang berada di serambi Masjid Madinah dan Nabi datang kepada kita gitu maksudnya. Faqala mongko jumeneng sapa Kanjeng Nabi alaina ing atase kita. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, ini sak temene ingsun iku raaitu ningali sapa ingsun al barihata ing dalem mau bengi ajaban ing perkara kang gawake ing barang kang gawake. Saya tadi malam melihat sesuatu yang sangat beda yang membuat saya takjub. Raaitu ningali sapa ingsun, maksudnya ini raaitu nyatane ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang min umati saking umat ingsun atahu kang nekani ing rajul sapa malakul mauti malaikat jurupati malaikat Israel. Ada seorang laki-laki yang didatangi malaikat Israel. Liyaqbidhu drapen nyabut sapa malaikat malakul maut ya ruhahu ing ruhe rajul. Faja'ahu mongko teka ing rajul sapa biruhu mongko teka ing rajul apa birruhu gitu ya. Oleh bagusi rajul. Nah, kebagusane rajul ini datang biwalidayhi kelawan wong tua lorone rajul. Farada mongko balik sapa farada mongko ngusir kamane ya. Farada mongko balekake apa bir. Jadi kebagusan pada orang tua itu memutarbalikkan malakal mauti ing malaikat jurupati anhu saking rajul. Jadi berbakti kepada kedua orang tua itu membuat umur kita panjang gitu maksudnya ya. Wara itu, nah yang kedua, wara itu lan ningali sapa ingsun rajulan ing ulanan min umati saking umat ingsun qad busito hale teman-teman dan gelar dan beber alaihi ing atase rajul apa adzabul qabri siksane kubur. Faja'ahu mongko nekani ing rajul apa wudu'uhu ya wadu berarti wudu'e rajul. Fastangqadahu mongko nyelametake apa wudu ing rajul dalika saking mengkono adzabil qabri. Wudu itu juga bisa menyelamatkan dari siksa kubur. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun rajulan ing lanang min umati saking umat ingsun qad ihtawashathu gitu ya. Kan teman-teman ngepung ing rajul sapa asyayatinu pira-pira setan. Faja'u mongko teka ing rajul sapa apa zikrullahi zikir ing Allah azza wa jalla. Fatarada mongko mbuak apa zikir asyaiton ing setan anu saking rajul. Zikir Allah itu menghilangkan setan yang ada di diri kita. Ora itu lan ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang mati saking umat ingsun qad tawashathu. Kan teman-teman ngepung ing rajul sapa malaikatul adabi malaikat kang den pasrai siksa.
Faja'a mongko teko ing rajul apa salatuhu salate rajul fastang qadathu mongko nyelametake apa salat ing rajul mimbaini aidim saking ngarepe malaikat. Salat itu bisa menyelamatkan azabnya malaikat yang dipasrai ya. Waro itu lan ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang min ummati saking umat ingsun yaltahibu kang mulat-mulat au yal hasu utawa melet-melet mulat-mulat utawa melet-melet atosan krono ngelak. Ada orang laki-laki yang lagi dahaga kulama dana ing dalem semasane parek min haudi saking telaga ingsun utawa maring telaga ingsun ya. Muni amangka den cegah sapa rajul wa turidalan den tolak sapa rajul waja'ahu mongko teka ing rajul apa siam Ramadan apa wulan Ramadan. Fa asqahu mongko nginumi apa Ramadan ing rajul wa arwahu lan nyegerake apa Ramadan ing rajul. Jadi puasa Ramadan itu akan mendekat pada kita ketika kita dicegah untuk minum dari telaganya Nabi. Puasa Ramadan akan datang dan memberi kita minum. Gitu. Waro itu lan ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang min umati saking umat ingsun. Waro itu lan ningali sapa ingsun annabiyina ing para nabi julusan hale padha lenggah sapa nabiyin. Halakotan kelawan sak kalungan. Dadi halakon hale sak golongan. Jadi bunder-bunder gitu ya. Bulat. Jadi apa? Berkumpul bulat gitu ya. Bulat-bulat gitu. Kulamadana. Ing dalam semansane parek. Apa itu? Ramadan. Ila halakotin maring. Sak bunderan. Turida mongko den tolak apa sapa rajul ya. Dalam suasana parek sapa rajul ila halakotin maring sak bunderan. Jadi ada seorang laki-laki yang mendekati golongannya Nabi itu kemudian ditolak. Faja'ahu mongko teko ing rajul apa ghusluhu aduse rajul minal janabati saking junub. Fa akhadha mongko ngalap apa ghuslu ya biyadi kelawan tangane rajul fa'aqa'udahu mongko nglungguhake sapa apa ghuslu ing rajul jambi ing dalem sanding ingsun. Ketika nanti di hari kiamat kok kita dicegah untuk masuk pada golongannya para nabi, maka mandi janabah kita akan menarik kita untuk duduk bersama nabi gitu ya. Untuk bersama Kanjeng Nabi malah ya. Wara itulan ningali sapa ingsun. Yang lain lagi. Rajulan ing wong lanang umati saking umat ingsun. Iku baina yadaihi ing dalem baina yadaihi hale iku ing dalem antarane ing dalem ngarepe rajul dulmatun utawi pepeteng. Ada seseorang laki-laki yang gelap ya. Wa min khalfihi lan iku ing dalem burine rajul dulmatun utawi peteng dari depan gelap, dari belakang gelap. Wa an yaminihi lan iku saking ketengene rajul durmatun utawi pepeteng lan ayasari lan saking kiwane rajul durmatun utawi pepeteng min fauqi lan saking dukure rajul durmatun utawi pepeteng min tahti lan iku saking ningsore rajul durmatun utawi pepeteng. Atas bawah kanan kiri depan belakang semuanya gelap. Wa huwa ahli utawi rajul iku mutahayyirun kang bingung. Lagi bingung dia fiha ing dalam zulmah. Di dalam kegelapan itu dia bingung. Faja'a mongko teko ing
rajul apa hujjatuhu hujjai rajul wa umratuhu apa hujjatuhu hajine rajul wa umratuhu lan umrohe rajul. Fastakhrajahu mongko ngetokake apa haji lan umrah ing rajul minadzul mati saking pepeteng wa adkhalahu lan manjengake apa haji lan umrah fin nuri ing dalem pepadang atau ing dalam cahaya. Nanti kalau nanti di hari kiamat kita tidak punya cahaya sama sekali dan kita sudah haji dan umrah, insyaallah haji dan umrah itu akan membuat kita bercahaya gitu ya. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang min ummati saking umat ingsun yattaqi hale wedi sapa rajul kang wedi sapa rajul wahjan nari ing murupe neraka ing murupe neraka lan wa syirarahalan peleti nar peleti wedi nang murupe lan peleti nar. Faja'a mongko teka ing rajul apa sedekatuhu sedekahe rajul. Satarot mongko nutupi apa sedekah bainahu ing dalem antarane rajul bainan nari lan ing dalem antarane neraka wa dzulamas lan ngiyupi wa dzalalat lan ngiyupi apa sedekah ala ra'sihi ing atase sirahe rajul. Ketika kita di dunia suka sedekah, maka ketika kita takut dengan api neraka akan ditutupi oleh sedekah itu. Semua badan kita akan ditutupi oleh sedekah itu. Ngora itu lan ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang min umat saking umat ingsun yukalimu kang wicara sapa rajul al mukminina ing pira-pira mukmin wala yatakallamuna hulan ora nanggapi ya lan ora nanggapi sapa mukmin ing rajul. Faja'a mongko teka ing rajul apa silatuhu oleh nepungi rajul lirahimihi maring sanake rajul. Jadi silaturahmi itu akan faqala ya belum. Faqala semangka ngucap sapa apa silah ya ma'syal mukmini he golongane pira-pira mukmin innahu satemene rajul iku kana ana sapa rajul iku wusulan wong kang akeh nyambunge li rahimihi maring sanake rajul. Nah fakalimuhu mongko padha ngomong sapa sira kabeh ing rajul fakalimuhu mongko fakallamahu mongko ngomongi ing rajul sapa mukminuna pira-pira mukmin wasafahu hulan nyalami sapa mukminun ing rajul. Nah, ketika di surga misalnya kita dicuekin tapi kita suka silaturahim menyambung sana ke sana kemari nyambung sana suka. Nah, maka silaturahim itu akan memanggil para orang-orang mukmin untuk berbicara dengan kita ya. Kalau kita memang kalau kita dicuekin gitu maksudnya dan disalami. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun. Lanjutan. Rajulan ing lanang umati saking umat ingsun waqat ikhtawasathu. Hale teman-teman ngepung ing rajul apa azzabaniyatu malaikat zabaniyah faja'uhu mongko teka ing rajul apa amruhu oleh perintah rajul bil ma'rufi kelawan bagus wa nahyuhu lan oleh nyegah rajul anil mungkari saking barang kang den ingkari. Fastangqadhahu mongko nyelametake apa amru wa nahyu min aidim saking ngarepe saking tangane malaikat zabaniyah wa adkhalahu lan manjengake apa amruhu ing rajul fi malaikatir rahmati ing dalam malaikat rahmat. Ketika ada laki-laki dari umatku yang dikepung oleh malaikat zabaniyah yang tukang menyiksa ya dalam kubur. Faja'ahu kemudian amar ma'ruf dan nahi mungkarnya datang. Dia di dunia pernah amar ma'ruf dan nahi mungkar. Kemudian amar ma'ruf dan nahi mungkar itu akan menyelamatkan dia dari
dari genggaman malaikat Zabaniyah tadi. Kemudian dimasukkan di dalam malaikat rahmat. Wa raaitu lan ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang min ummati saking umat ingsun jathiyan hale wong kang brangkang sapa rajul brangkang ala rukbataihi ngatasé dengkule rajul wa bainahu lan iku ing dalem antarané rajul wa bainallahi lan ing dalem antarané Allah hijabun utawi aling-aling faja'ahu mongko teka ing rajul apa husnu khuluqihi baguse pekertine rajul faqadahu mongko ngalap apa husnu khuluqihi biadihi kelawan astane rajul mau fadkhala mongko manjingake apa husnu khuluqihi ing rajul ala Allah ing atase Allah azza wa jalla. Maksudnya di sini ada laki-laki dari umatku yang berangkang. Besok di hari kiamat ada yang merangkang dengan lututnya ya, berangkang. Wa bainallahi dan dia teraling-alingi dari Allah. Dia tidak bisa melihat Allah gitu ya. Faja'ahu husnu khuluqihi. Kemudian dia akan didatangi husnu khuluqihi. Kemudian dia didatangi kalau dia di dunia akhlaknya bagus gitu ya. Nah, itu akhlak bagus itu akan menyelamatkannya dari kehijaban dari Allah gitu ya. Fa'khadahu biyadihi. Kemudian husnul khuluq itu akan menariknya dan memasukkannya pada Allah. Maksudnya memasuknya pada Allah itu masuk pada golongan yang bisa melihat Allah gitu maksudnya. Wa raaitu lan ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang min ummati saking umat ingsun dubita kang den uncalake apa sakhifatuhu catatan amale rajul. Ketika diberi catatan amal itu dilemparkan mingkobli simalihi saking arah kiwane mingkibali simalihi saking arah kiwane rajul faja'ahu mongko teka ing rajul apa khaufuhu wedi minallahi apa khaufu wedine rajul minallahi saking Allah. Nah, ketika diuncalno ketika dilemparkan dari arah samping, buku catatan amalnya dilemparkan dari samping kan takut ya, karena termasuk ashabus shimal lah berarti ya. Faja'ahu khaufuhu minallah. Nah, tapi kemudian datanglah takutnya dari Allah. Jadi dia di dunia takut pada Allah gitu ya. Fa akhadhahu sakhifatahu. Fa akhadha mongko ngalap apa khauf. Jadi takut saja pada Allah itu penting. Akan bisa menyelamatkan sakhifatahu ing buku catatane rajul fa wada'aha lan mongko nuli nyeleh apa khauf ing sakhifah fi yaminihi ing dalam tengene rajul. Ketika dilemparkan tadi kemudian akan ditangkap oleh khauf minallah, takut pada Allah, kemudian ditaruh di kanannya. Wa raaitu lan ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang umat saking umat ingsun khofa kang enteng apa mizanuhu timbangan amal bagus rajul. Fajahu mongko teka ing rajul apa ifratuhu anak kang dingini mati ing rajul. Ifrat itu maksudnya anak kecil ya yang mati. Maksudnya dia punya anak kecil mati pas kecil gitu maksudnya. Fataqalu mongko nyelametake fataqalu mongko ngebotake fataqalu mongko ngebotake apa ifrat mizanahu ing timbangane rajul. Ketika di masyar timbangan seseorang itu kok dikit ya, jadi ringan, kemudian dia punya anak kecil yang dulunya mati. Nah, anak kecil itu akan memberatkan timbangannya itu. Wa raaitu lan ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang umat saking umat ingsun kok iman hale ngadeg sapa rajul ala syafiri jahannama
ing atase pinggire utawa lambene jahanam ngono ya. Faja'ahu mongko teka ing rajul apa raja'uhu oleh ngarep-ngarep rajul minallahi saking Allah, dan tapi dia di dunia hanya mengharap Allah. Ketika dia berdiri di samping jaman aduh wis kate mlebu jahanam ya misalnya gitu. Nah, kemudian dia di dunia pernah berharap pada Allah ya gitu. Fastang qadahu mongko nyelametake apa roja ing rajul min dalika saking mengkono musafir wa ma dolan terus apa rajul. Nah, berharap pada Allah itu bisa menyelamatkan kita dari jahanam, dan dia bisa terus berjalan gitu ya. Wara itu lan ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang min ummati saking umat ingsun qad hawa hale temen-temen tiba lugur sapa rajul finnar ing dalem neraka. Faja'a sumangka teka ing rajul apa dumuuhu pira-pira luwe keringet ya. Pira-pira luwe rajul, luh itu keringet maksudnya. Allati baka kang nangis kok keringet ya. Apa sih? Air mata, luh. Ya Allah, allati baka kang nangis sapa rajul min khasyatillahi krana wedi ing Allah. Dia masuk neraka tapi dia di dunia pernah nangis. Nangis karena takut Allah. Fastang qadatu mongko nyelametake apa dumuk. Jadi air mata tadi akan menyelamatkan dia dari siksa neraka gitu ya. Mindalika saking mengkono nar. Wara itu lan ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang umat saking umat ingsun kok iman hale ngati sapa rajul min ala sirati ngatasi wat yur'atu. Yuratu hale gemeter sapa rajul, kang gemeter sapa rajul iki. Kal sa'afati kaya papah kurma firrihi ing dalam angin. Jadi dia gemetar seperti daun kurma yang tertiup angin. Lihin asifin kang banter apa rih faja'u mongko teko ing rajul apa husnudzonihi bagusnya penyanane rajul billahi kelawan Allah azza wa jalla. Fasakana mongko anteng sapa rajul mongko ngantengake fasakana gitu berarti. Fasakana mongko ngantengake apa husnudzon ing rajul ri'datahu ing gemetere rajul wa mantulan liwat terus sapa rajul. Nah, ketika di sirat kita gemetar tapi di dunia kita pernah husnudzon pada Allah, nah, maka husnudzon itu akan menenangkan kita gitu ya, dan kita bisa melewati sirat. Wara itulah ningali sapa ingsun rajulan ing lanang min umati saking umat ingsun yazhafu ale berangkang yazhafu kang berangkang sapa rajul kang ya ala sirati ngatasi wat berangkang di jembatan dia berangkang. Wayahbu lan ngesot sapa rajul ahyanan ing dalem kala-kala ya kadang. Jadi dia berangkang kemudian kala-kala ngesot, nah gitu karena wis saking capeknya kayaknya. Allah Ta'ala kulan galantong sapa rajul ahyan hale kala-kala. Terkadang dia juga sampai aduh langsung mau jatuh gitu ya. Glantong bergelantungan maksudnya. Baca cuma teko ing rajul apa salatuhu salate rajul ala yang atase soalé selawat. Nah, selawate rajul ala yang atase ingsun Kanjeng Nabi fa aqamtuhu mongko ngedekake fa aqamathu mongko ngedekake apa salatuhu ing rajul ala qadamaihi ing atase dalamane rajul wa angqadatu lan tegese ngedekake sing njejekake. Nah, sholawat, pentingnya sholawat ini ketika di sirat. Nah, kita sampai berangkang kemudian ngesot kadang-kadang sampai bergelantungan. Nah itu kemudian
kita di dunia sering bersolawat. Wah, ini penting ini, solawat. Fa'aqamatu, maka solawat itu akan menegakkan kita ya, menegakkan kaki kita gitu ketika di atas sirat nanti. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang min umati saking umat ingsun intaha kang wis teko. Intaha kang wis teko ila abwabil jannati maring pira-pira lawangane swarga. Fa ghuliqat mongko den tapi dikunci ya. Fa ghuliqat mongko den tutupi. Dan kunci ya, dikunci apa abwab. Dunahu ing dalem ngarepe rajul, tapi di depan laki-laki itu kuncinya ditutup, dikunci. Faja'atu mongko teko ing rajul apa syahadatu alla ilaha illallah, oleh nyekseni ora ana pangeran kang patut dan sembah kecuali Allah. Nah, ini lafaz la ilaha illallah saja ini. Ini kan miftahul jannah ya. Masuk kunci ini kok ndak mlebu kan gitu. Fa futihat mongko den buka lahu kedue rajul apa al abwabu lahu krana rajul apa al abwabu pira-pira lawange swarga wa khalathu lan manjengake apa syahadah ing rajul al jannata ing dalem swarga. Nah, rawahu ngriwayatake ing hatul hadis sapa al-Hafidzu Abu Musa Al-Madani. Hafidz Abu Musa Al-Madani. Ya, di sini yang terakhir, laki-laki yang sudah sampai di depan pintu surga. Laki-laki yang sudah di depan pintu surga. Kemudian ketika dia mau masuk ke dalam surga, kemudian tiba-tiba pintunya terkunci. Nah, ada laki-laki ya, saya ulangi, ada laki-laki maksudnya besok ya di surga. Ada laki-laki dari umatnya Kanjeng Nabi nanti yang sudah sampai di depan pintu surga. Kemudian ketika dia mau masuk pintunya terkunci. Nah, ketika di depan dia pintunya terkunci, ada orang lewat masuk. Kemudian ketika dia mau lewat terkunci lagi lah. Ketika demikian kemudian faja'athu syahadatuan. Nah, ini kemudian didatangi oleh syahadah kalau dia bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Nah, ini syahadah, pentingnya syahadah saja. Sudah syahadat kan miftahul jannah la ilaha illallah. Kemudian fafutihat, kemudian dibukalah pintu itu untuk si laki-laki ini. Kemudian dimasukkan ke surga gitu. Karena miftahul jannah la ilaha illallah. Mosok wis nggo kunci nih kok ndak sida mlebu kan ndak masuk akal nggih. Bon wa nabi